Kursi Taman Kaputren. Oke. Tadi apa? Kursi. Wae. Tadi ben enek nggon suasana taman ki enek. Lho. Hei, kewale. Ora ngisi-ngisini tontonan lho. Kursi ki yo ngene ngopo ngene iki lho. Kursi pantai ngene iki. Aku nek gocek nek cekel ora tuwa nyotrane. Kursi pantai ngene. Yo rasa gawe pantai. Kene dajeng. Ayo lenggah. Kursi tadi kursi pantai. Lah aku lho gawanmu ku lho tokke. Kono. Ayo kono. Nah. Dajeng arum. Lenggah sawetara ya, Dek. Kursi dajeng. Kursi kuwi keduren. Kene iki tak nduto iki kene. Sampean kene. Nah. Yen krana kursi rada keduren iki ana setelane. Oh, pundi? Angger kene mbok pethet. Iya. Oh. Ki mesti iso munggah mudun. Kok penak men to iki? Tak kira arep muring kok Pak. Penak men. Kok penak men? Awe karo aku kok penak lho. Keri ya. Setelane iki to. Lha paku nipun. Lho ayo kene kok iso. Isik-isik ta iki. Oh tak. Kene dajeng lenggah kene. Gandese. Luase. Keduren iki. Keduren kono digleke kono. Aja mbok dudul. Kuwi ana setelane. Serak-serake mlek didudul iki. Melayu sak gon-gon. Aduh nimas. Napa to? Keng napa to? Kok men oyeng wae iki ngopo? Bokonge anget kita bar ngendok cah. Pilihan dituk rapi pelawan apa rapi rondo jokludu. Yen kon milih tik, yen kon milih aku pilih rapi prawan. Kok rapi prawan? Enak era karuan. Sebab apa? Mergo urung pengalaman. Nek rapi rondo enak ora sepiro. Sebab apa? Mergo dilase Pak Parjo. Weh. Jalan mode awan lan bumi masuk nangi nangi kajali potiar Bapan kreasi Mudalan mudi Mudalan
apa? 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 Warnan bengi kasuka-suka nanging ngajengi kejeli Kang setya satuku wiwit biyen nganti saiki ayo mbak niken Wajan, aku ki mikir apa kok nganti rep Taman Juruk lali iki lho aku. Iya. Lah kowe ki yo ora usah mikir apa-apa. Mbok kok entuk aku. Kok liyane tak enteni kok rung muni, arep muni dhewe kok ragu. Iya. Ora apa-apa. Monggo di lajengaken ya. Mugien berkahane. Agungi Pak Matur nuwun, Duk. Ya.
Eh, bombong sing tanpa upama seneng ora kaya mbeng iki. Sebab e apa? Merga awake dhewe ditimbali ana ngarsane ya kuwi daleme punjane Bapak Joko Suweto. Iya. Dalah Ibu Rintis. Iya. Ana ing lalat dan ngendi, Mak? Ana ing kene, Nduk. Ngendi? Ana ing jalan Waduk Pondok Mbolo 2 RT 1 RW 4 ana ing Sambiroto Padas Ngawi Jawi Timur kene. Oh iya, heeh. Matur nuwun, iya. Eh, bombong sing tanpa upama mau ya wis di awake dhewe ndelok ning bagian mburi kono dijak karo temanten kakung. Iya. Wah, jan. Mengini, Nduk. Apa? Daleme iki lho, jan. Elok jan mewah, megah pokoknya luar biasa tenan. Oh iya. Aku mau ndelok iwak ning nggon kolam kae mau. Wah, jan. Ana iwak sing jenenge iwak radiator barang. Oh. Iwak radiator kuwi sing dawa kae lho, sing moncongi dawa kae lho. Aligator, radiator ngepruk ndasmu kuwi lah. Ya ora terus kok ngono. Aku jeneng wong tuwa kok ya ora ngerti kok ya. Iya. Terus ana lele sing gedine ra jamak-jamak. Kae iki udu lele. Ah terus apa? Ya lele gedhe ngono lho Gus. Padha wae kowe radong apa-apa kok ya. Ya. Sowan ana daleme Bapak Joko Suwito. Dalah Ibu Rintis Setyawati, Nduk. Iya. Ora ngati cara apa? Ati cara tasyukuran pernikahan. Oh iya. Awit penjahipun Bapak Joko Suwito sampun kemarang mala ngramaken Kang Putra. Ya, sapa? Temanten kakung. Oh. Ingkang ngasih silih pun penjahipun Mas Aldaka utawa Aldaka. Nek diwaca cara Jawane ya Aldaka. Oh iya, wiku Aldaka, hitung-hitungan. Iya, iki asma sing apik banget. Oh iya. Sik iki nggo undangan iki tulisane iki ungkik-ungkik aku ora iso maca tulisan ungkik-ungkik. Oh, acah desa. Ya men. Punjaipun temanten kakung, punjaipun Mas Aldaka Yoga Baskara. Oh iya. Iki luar biasa kepiye? Iki kagungan CV Wooden Projects Indonesia. Weh. Sing kagungan iki Mas Aldaka Yoga. Heeh. Dadi kowe nek ngerti furnitur-furnitur kae kuwi sing produksi penjane Mas Aldaka Yoga iki. Oh ngono. Heeh. Luar biasa ya, Mak. Iya, mulai iki awake dhewe sowan ning daleme Bapak Joko Suwito. Pak Joko Suwito kuwi dudu piyai sing baen-baen. Weh. Wah, luar biasa tenan. Durpres iki mau tas mahal Hermes karo Dior. Dior ya. Dior ki sapa? Tas kae lho. Tas Dior to. Heeh. Iya, nek ora piyai sing luar biasa ora mungkin iso kaya ngono kuwi. Iya. Mula ki ngaturke panuwun. Ora aku sik temanten putrine sapa? Oh iya, penjane Mbak Muhammida Fahriana Syahak ki profesine dokter. Weh, luar biasa. Heeh. Sing kakung pengusaha, iya, sing putri dokter. Wes urip ki kepenak. Wah iya. Wis iso arep golek bojo dokter apa piye? Gah. Lah ngopo? Lah aku ndak ora iso nyuntik malah disuntik aku. Iya. Oh lah iya. Oh karepmu kok terus ngono lho kowe iki. Wes ora apa-apa. Ayo sing penting ki mengkari sing nglakoni kok ya. Oh ngono iya. Ki ngaturke panuwun ki temanten putri punjane Mbak Muhammida Fahriana Syahak ki putri saking punjaipun Bapak Muhammad Hervin N. Iya, kalian Ibu Suci Sugiyarti. Oh iya. Matur nuwun, heeh. Iki sing kagungan usaha ki ora mung temanten kakung tok. Ning adike temanten kakung ki rayine Mas Aldaka ki ya kagungan perusahaan. Weh. Perusahaane apa? Ki sing kagungan CV Sevine iki lho, Nduk. Weh, luar biasa. Heeh. Lakone bengi iki apa? Rahasia. Oh iya. Nek sing ngerti ya, lakon wong sing piyai sing preso lakon ket mau jejer mesti wis roh iki lakone apa wis ora perlu tak omongke. Oh iya. Mergo iki dawuh saka panjenengane Pak Joko Suwito iki ya ora panjenengane ora dawuh apa-apa karo aku. Ming pun monggo lakone apa sing disenengi. Oh iya. Eh karang aku ki ya udu anak dalang. Iya.
Lah kowe anak sapa? Anak petani aku. Ning aku bangga ya. Lah ngopo? Sawiku akeh. Weh. Insyaallah iya. Bisa tak nggo sinau lakon, Duk. Nek ketika ora ana panyuwunan saka Kangjeng Agungan Kersa iki iso tak nggo sinau lakon-lakon sing serius ngene iki. Oh iya, iki lakon serius. Serius ning dlewer engko mung. Iya. Kok dlewer? Ayo lakon iki membahas tentang Semplok. Oh, iya. Semplok iki. Semplok iki sing bonang penerus kae jenenge Mas Semplok. Oh iya. Oh iya. Aku sengit nek karo wong kae. Lah ngopo? Semplok iki wis rupane elek, suarane ya elek. Iya. Kowe iki ra kena ngono karo yogane ora kudu disayang kaya ngono. Ngono kuwi saking akrabe kok ya. Ning ya jen suarane elek tenan tek iki. Iya. Pak Ipung nganti kalah pamore. Sopo? Sing meking kae omong kok piyai gendut. Gemay kaya ngono iso kalah karo sing jenenge Semplok. Iya. Ki sing luwih wigati aja kokan omong sing tanpa guna. Iya. Dongake marang temanten Kakung lan Putri. Iya. Muga-muga dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Ya. Dilancarke nggone golek pangupa jiwa, golek rejeki lan sak panunggalane. Usahane biyane Mas Alda Kayoga sekeluarga pinaringan lancar sartane berkah barokah murakabi ana ngersane garwa putra munggahe keluargane Bapak Joko Suwito dalah Ibu Rintis Setyawati. Oh iya. Iki Ibu Bu Rintis ki guru Madrasah Aliyah Negeri lho, Nduk. Weh, guru man. Oh, lah nek ngono kowe iki padha karo ditanggap gurumu dhewe. Lah iya. Ning guru man satu Ngawi. Oh, nek aku rak man satu Gunung Kidul. Oh, ngono iya. Iya. Aku sesuk tak mlebu man Ngawi kene wae aku. Kok iso ngono kuwi carane terus piye? Lah sing penting lak ya sekolah ning man to. Iya, penting mlebu ya. Muga-muga uga iki enggal diparingi putra utawa golek kancane ingkang bisa tata jalma. Putra saking pun Bapak Joko Suwito ben Pak Joko Suwito karo Ibu Rintis ki enggal bisa momong wayah nggendong putu. Oh lah ya ngono. Iya, Allahumma amin ya Mak ya. Iya. Kowe arep mene ular-ular apa nganggo temanten putri? Yo wis rasah. Lah ngopo? Temanten putri wis diular-ulari temanten Kakung. Oh iya. Ya mong sithik. Ya mung sithik arep ngomong. Kepiye? Dadi manten ki pancen seneng. Ya, ning aja seneng dadi manten. Oh iya. Pisan bae le dadi manten ku rasa bola-bali. Iya. Heeh. Wis mburi ku ki gandeng ya korban dadi ya muni ra apa-apa. Iya. Lho la iya ta. Sing nyaron barang kae loro-lorone. Ngawur wae iki lho. Ya pokoke dadi manten ki seneng, ning aja seneng dadi manten, ngono lho, Nduk. Oh iya. Heeh. Jan wis sowaning daleme Pak Joko Suwito iki wis kaya karo sedulur dhewe. Iya. Monggo lagi ditanggap pisan iki. Iya, sesuk dawuhe adike Mas Alda Kaki ya sesuk nanggap awake dhewe meneh. Mau wis nembung aku. Weh, tenane. Heeh. Aku ngarang ya men kasil tenan to ya karepku. Iya. Jemput bola kok nek ora kok ngene kok ndak dintekke liyane. Iya. Iya, sesuk nek tingkepan rak ya mesti nanggap layangan awake dhewe. Iya. Muga-muga lho. Iya. Ya wis gegojekan mari kena, guyon mari kena sembur-sembur adas. Iya. Ki ngaturke salam-salam ngersane kabeh para warga masyarakat. Iya, masyarakat ngendi? Masyarakat kene. Ngendi? Ya kanggo keluarga besar Bapak Joko Suwito dalah Ibu Rintis miwasto ya warga wonten ing Bolo. Kalih sambirata padhas Ngawi kene. Oh iya, matur nuwun. Ya kanggo kadang muda-mudi karang taruna ya matur sembah nuwun. Aku wis semlengeren tenan mau. Lah piye? Wah, makman ki akeh ngejo, Nduk. Ngejo ki apa? Warga kene ki ora preso, basa ngejo ki apa? Ngejo ki banget lho nek cara Gunung Kidul kuwi. Oh, ngono. Heeh. Ki ya salam-salam kanggo keluarga besar Man Satu Gunung Kidul, uga kanggo keluarga besar Man Satu Ngawi. Iya, gandeng aku ya sesuaman. Oh, lah iya. Kanggo paguyuban Pandakyu ya ngaturke panuwun. Heeh. Uga kanggo pamirsa live streaming YouTube matur sembah nuwun. Heeh. Oke, ngaturke panuwun yoan. Ngopo? Karo menyane Bapak Joko Suwito karo Ibu Rintis.
Lah piye? Wah, jan aku ki sok gelo e. Lah piye? Pak Joko Suwito karo ibu ki tindak ning omah. Heeh. Ngawake apa-apa wis jan. Lah digawake apa? Digawake roti sing wadahe ka lho, segitiga ki lho, Nduk. Apa? Roti apa? Mbok kok enak banget kuwi. Jadi roti ini bentuknya ya podo karo wadah kuwi kan bentuknya segitiga kaya piramid kae. Iya. Roti ini ya bentuknya ya segitiga ning rada ning ora dhuwure ora rata ngono ora ning rada ngene iki. Roti, roti kuwi. Wah enak ya raja macam. Iya, ngaturke panuwun. Iya. Ki karo nunggu bintang tamu ya, Nduk. Iya. Lah bintang tamu ini sapa? Bintang tamune Mas Adi Joko Waloyo karo Mas Parjo. Woi. Kok iso Adi Joko Waloyo karo Mas Parjo? Ora tak delok kok. Engko nek Mas Joko Kluthuk wis munggah panggung. Nuwun sewu padakno karo pasuryane Mas Parjo, rak persis. Oh iya. Iya ya, Pak. Yo delok wae. Heeh. Iki agi dandan mergo agi rawuh. Iya. Engko nunggu dawuh saka panitia tumuli diaturi munggah ning pepanggungan. Oh iya. Ya ben dandan sik. Heeh, ben salat isya sik. Iya. Ki nepangke sinden lho. Iya. Ben warga kene padha mriksa, mbok menawa sindene awake dhewe sing ana sing legan. Iya. Terus kok payu neng kene? Iya. Payu ki tanggapan neng kene ngono lho, sik. Iya, ki ana disengkuyung karo putra daerah kene. Sopo? Ya ben kenalan dhewe. Oh iya. Gawanmu dengkulmu. Ngopo? Sing manjak iki lho wis nakal banget ya. Iya. Sing cerak dalang kuwi sapa, Mak? Lah ya iki lho sing tak omongke putra daerah kene. Oh, alah. Lah kok le ngelendi. Ora ngawur lho kowe, urung kenal barang kaya. Ya kenalan ye. Di cepeng kagungane, Mbak. Mikrofone ya. Sugeng dalu, Mbak. Di anu riyen di Dianuriyanti. Nah. Sugeng dalu, Pak Dalang. Oh, ampun, Pak to, kula dereng. Mas Dalang. Ah, ngoten, Mas. Iya, nggih, sugeng dalu, Mbak. Nderek tepang niki kula kanca-kanca saking Konoha. Iya. Konoha. Nggih. Jauh sekali. Ulang nggih, saking niki kanca-kanca saking negeri Kapur. Oh. Kok Kapur? Gunung Kidul ki rak Kapur sing terkenal. Oh, iya, nggih. Paring asma sinten? Nggih, nderek tetepangan nami kula Arum, Mas Dalang. Sinten? Arum. Sinten? Arum. Oh, nggih. Mbak Arum. Oh iya. Nggih. Pi dalem saking pundi? Saking mriki mawon. Pase pundi penere? Sopo reti sesuk mampir ngono lho. Oh, nggih. Mang mampir nggih. Ngaten. Nggih kula niku wetan niku. Wetan ki ngendi? Etan niku mriku lho. Oh mriku. Nggih. Oh nggih. Mengke menggok ngidul. Oh nggih nggih nggih. Ngerti. Ora. Oh iya. Mampir nggih Mas Dalang. Nggih, Mbak. Sinten komplitipun? Komplit namine. Nggih, asma nama panjang, nama lengkap. Sukma Triarum Dani. Mbak Sukma Triarum Dani. Dani. Wow. Sukma Galih Setiadi Ukusuma. Wow. Meng Sukma karo Kusuma diwalik terus ditakthukke terus. Alah, tek tek. Iya, nggih. Nyuwun pangapunten niki meng kanjenge cetha, Mbak. Mboten kok ateges pripun-pripun. Nggih. Statusipun sampun berkeluarga, menawa tasih sekolah SMP, SMA, napa kuliah, napa terus ngendi? Tasih SMP. SMP? Nggih. SMP Ngawi mri, 3 Ngawi ini. Nggih. Kelas pinten? Kelas kalih. Wah. Lah kok wis sepuluh? Mbah. Mboten niki terang-terangan mawon niki kancenge kanca-kanca niku mboten salah. Terang-terangan niku kula sampun beranak pinak. Wah. Ah ya wis ra sida ah. Ra sida napa? Mboten, mboten. Ra sida madang terus. Nggih. Matur sembah nuwun. Iya, Mbak Arum. Iya, berkaya awake dhewe. Iya, aku seneng kok nek ning nalikane ning di luar kota pentas ngene iki terus ana sinden lokal sing nyengkuyung aku seneng banget. Dadi iso teges iso jembarke Srawung terus duwe relasi. Oh iya. Mengke anu enggak nggih, Mbak, diparingi nomor WA-ne. Oh, nggih.
Arep tanggo ngopo? Tak nggon jembarke srawung ora kok terus piye-piye. Kula paringke teng sinten? Anu mangku, kula mawon mboten sateng yoga-yoga niku. Oh, nggih. Iya. Yoga-yoga kula niku kan mladus-mladus kabeh. Iya. Matur nuwun Mbak Arum. Iya. Kiwane Mbak Arum kuwi sapa? Mbok kuwi. Oh, Mbok Mbok anu Mbok Lampir. Iya. Sapa? Mbok ya di tepange Sugeng Dalu Mbak e. Nggih, Sugeng Dalu Mas Dalang. Nggih. Sinten asmane? Kula Yanti Mas Dalang. Mbak sinten? Yanti. Mbak Yanti nggih. Nggih. Oh, nggih pun manak to nggih nggih. Pun. Enggak lah nggih. Ketok kok ketok. Iya. Ketoke sen pundi? Ketok, pokoknya ketok. Iya, matur nuwun. Ya, gawanmu, gawanku. Iya. Terus kiwane kuwi ana Mbak Niken. Ora takon matur, rasah. Kuwi nek omong saru kok kuwi. Iya. Mbak Niken sia kuwi komplite, Mbak Niken. Nggih, nami kula Niken. Sing ngakon. Nggih. Iya, terus kiwane Mbak Niken kuwi mbok jebrak. Iya. Kok jebrak? Ya mbok jebrak wis ngono wae. Kondange mbok jebrak kok kuwi. Oh iya. Matur nuwun. Kiwane. Iya, Ding. Wis. Seragam beda dhewe. Mbak Arum ki beda. Bedane ra maksude ora kaya Via kuwi. Nek Mbak Arum lak ya maklum to ya ngono ya. Berkahi awake dhewe ngono lho. Iya. Via ki bola-bali melu, ya sok kebaya ora gelem. Iya. Ya ora kaya ngono kuwi. Nek aku karo dheke sia-sia pokoke kok. Iya. Terus kiwane Mbak. Nggih, nami kula Yoga. Gedung apa rumah saku kok sinden-sinden iki? Wis diliwati wae ya. Iki bintang tamune siap urung, Mas. Iya. Oh, dereng. Oh ya, nembang sak tembangan. Ya. Karo maca nawala iki saka endi mau? Lah, nek ora ana ya wis. Iya. Iki aku tak krungu swantene penjane Mbak Arum Widyastuti. Kuwi. Malih-malih jenenge wong. Ya men ben kek bancaan. Iya, Mbak Arum Kusuma. Galih Setiadi. Iya. Tok suwun nembang apa? Monggo Mbak niki anu nyuwun napa kekudangan kagem pinanganten kakung kalian putri tembange ya sing bernuansa cinta. Oh iya. Iya. Sinden-sinden ngger do omong sithik to kon meneng, kon nek meneng to kon omong. Men. Nggih, tembange anu Mbak, monggo napa miturute njenengan. Napa di pajet riyen? Bernuansa cinta nggih. Nggih, napa gala-gala napa? Oh nggih. Niku apik. Napa pertemuan? Terusnya cucak rawa. Wah, nggih. Iya. Napa tembange? Melati rinonce mawon. Melati rinonce? Nggih. Oh, nggih. Iya, mangga. Nganggo bawa ora? Mawi bawa mboten, Mbak? Lajengan apa langsungan? Kanton. Kanton le njaluk ngoten nggih? Nggih. Oh iya. Ya nganggo bawa to. Pantes e kuwi. Iya. Iya. Akang ka dulu. Iya. Kang ka penak. Iya. Kaya suarane Via. Waduh, waduh, kaya coto padake Via. Via ki penyanyi rocker kaya. Iya. Mangga, Pak. Yeah.
Ngopo to, Mak? Udutku kok krasa baikon. Bahaya lho, Mas. Mbah, menah. Bapuntani pantesiku wis urung aja ganggu to mak antil lho kowe kok ae kono wis suwantene ya sesuai karo asmane. Iya, suarane ya Arum ya, Mak. Arum. Ya. Ki Mas Duwaja wis samapta ing gati sawe ing diri. Oh ya. Mula Kang Sowo kuwi ayo disepoti. Murih ing sak mengko Duwaja kapurih tindak ana ing pepanggungan. Ngono. Iya, ngono ya, Nduk. Iya. Lho, apa kae? Sepote apa? Perahu layar. Oh ya, mega. Ayo, Mas Luki. Sekambira are ra pera Indonesia dawa Anggria numpak perahu layar ing dina minggu ke pari wis sapa
koncone dhisik gembira. Iya mak, ki mas Jokluthuk ki juragan sepatu lho kuwi. Oh iya. Ya, mulo di aturi paring dawuh. Sugeng dalu Mas Klitik. Sugeng dalu. Nggih. Mas Dalang, Mak Cangik Yulimbuk. Heeh. Sakderengipun ngaturaken asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Alhamdulillah. Nggih. Alhamdulillah barakallah. Dalu menika saged makempal. Nggih. Ingkang dangu dipun tenggo-tenggo kalian warga agung wonten ing Padas Bolo. Nggih. Kasembadan sedyanipun Gus. Dalu menika Pak Joko kalian Burintis anggenipun nginggahkan wonten ing Bali Wisma keng putra kekalih. Nggih. Tumuju wonten ing samudraning bebrayan. Nggih. Insyaallah pikantuk ridho lan hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Tumuju wonten ing keluarga ingkang bagya mulya, sakinah mawaddah tuwin barokah. Allahumma amin. Iya. Wah, jantenan jembleng serendang gumun setahun niku kula. Pripun? Jebul iso ketemu arun jenengan kula niki. Lah kula ya ora nyangka. Diaturi iso ketemu lah nggih. Ning jingjing mlempun ngandhaki yen kula ki bintang tamu. Nggih. Pun sederhana mawon. Kula niki kelas lak ming seniman biasa. Wah ampun ngaten oh nyatane wis kondang kalu kok. Lagune akeh apik-apik lho. Loh, ngeten niku lak namung amanah titipan. Kula panjenengan kula pelaku seni. Nggih. Uripe teng dalan. Dadi nggih sak madya luwe becik niku napa wontenipun kemawon. Ngaten. Nggih. Niku sing mari awet niku ngoten lho. Mula niki dalu nyenengke keluarga agung Bapak Joko Burintis. Keluarga ingkang dipun lenggahaken wonten damparing keprabon nyaripun Mas sinten? Mas Aldaka. Mas Daka kalian Mbak Mida. Nggih. Nggih, dalu menika kleresan bingah lho Mas. Pripun? Nggih, sebab napa? Pas gatuk tanggalé kula lan panjenengan. Olah yo iso ketemu teng mriki ngono. Lah nggih no. Ngerti ngeten iki pun kula siap-siapin pun enten 20 taun kepungkur punan. 20 taun kepengker kula dereng lahir mah. Lah kula niku wong niku sing penting duwe cita-cita sik. Nggih. Jangan sampai takut bahwa cita-cita itu bisa terrealisasi atau dipun daneni. Ning sing penting nawai tunipun. Ngono lho. Inama malu bininya, jadi niatnya yeah. Apik insya Allah mesti tukule apik. Amin. Yeah. Mula penjenengan nganti para-para wira pradonga, yeah. Nganti ibu-ibu wira swarawati, yeah. Lajeng kula nggih dipun genepi kalian yoga penjenengan napa? Nggih niku. Oh nggih. Oh. Masyaallah. Mirip sing niku lho, sing wira swarane lho. Ingkang putih, Mas. Niku lho kakek. Masyaallah. Lah kok ari-arimu ning kene. Jebule ora ndereke almarhum Mas Eno barang yo ning dindi titisane kok akeh iki. Nggih, gumun kok ale Mas Kluthuk kowe iku. Mula mriki Mas Kluthuk. Nggih. Lho, kowe kok ngene iki? Lah iki seniman e kok iso ora duwe jiwa konsistensi langge. Dalam kinerja iki kepiye? Heeh, mbok ngendika Mas? Nah, kono. Sugeng dalu. Aku yo walah tipe tenang. Tipe tenang kepiye? Tuwekku sampeyan yo koyo kuwi gitu. Wong ora sembrono. Ora ayak-ayakan. Ngerti apa ngono nggo ora isi tok anu aku. Gusti Allah kuwi nyiptake umate mesti ana sing padha. Lah nggih. Nggih to Mas? Nggih. Dadi awake dhewe iku ora kena minder. Ya ora. Ngono. Nyambut ge. Bengi iki ana ing pagian Pak Joko. Alhamdulillah nanggap Mas. Mas Yusuf Mansur Saripin
Sebagai Mansur ini sopo. Pak Yusuf Mansur S. Saripin ini sopo. Mas Yusuf, Mas Yusuf, Pak Joko nemok nih sampean karo aku dalam rangka Pak Joko meresmikan ternak kodok menika. Iki tak sakuran pernikahan kok ternak kodok. Panjenengan ngendikan ning Kang Pas. Niki ketok. Akhirnya ternak kodok lho. Ngono kuwi paling ora kae yo melu tirakat. Melu ndonga. Lah ora ini kodok tirakat. Lah yo nggone ning kene kok iso mangsane. Mula Bapak Joko. Pak Joko mbah nuwun. Alhamdulillah seneng aku iki. Lho senenge ngopo? Ditanggap kok. Lho ora kok perkara ditanggap wae tapi panjenengan mirsani Pak Joko dan Bu Rintis nyenengke putra sak karone. Ya semoga-moga Pak Joko karo Bu Rintis dadi temanten sing sakinah mawaddah warahmah. Putrane Mas, Mas. Putrane sing dadi manten iki putrane Pak Joko karo Bu Rintis. Lah nggih. Mas Daka sama Mbak Mida. Lah iya, sing dituturi iki aja sing nom, sing dituturi iki sing tuwa. Kok iso? Sing nom iki lek manten anyar, mbok omongi maneka warna, jejeri wong lagi seneng-senenge, mbok omongi sakala iki dirupuk klebokne kuping tengen, ditokne kuping kiwa iki wong seneng ngono kuwi. Dadi dadi sing dituturi iki malah sing tuwek-tuwek. Ben besok bisa dadi patuladan anak lan putune. Weluh. Weh, yen Pak Joko karo Britis ki sok ben rukun, dadi temanten sing awet, dadi temanten sing sakinah mawaddah warahmah, insyaallah iso dadi contone temanten kekarone sing didhawuhke dina-dina iki. Dadi wong tuwa ki bayangane anak. Iya. Ngono lho. Nek perkara saiki mulai mbok omongi manten saiki, mbok omongi maneka warna wis ora gagas, sebabe lagi seneng-senenge. Raja sedina ratu suwengi. Paribasane wong lek lagi seneng-senenge wis to mbok bojomu iki kelakuane kaya ngene ora bakal gagas mergo lagi cinta-cintanya. Weluh, weluh. Ngono lho. Berarti awakmu karo bojomu ya kena nggih conto ya? Iya lho. Dadi mulane iki non sewu. Non sewu nggih Mas Mansur. Nggih. Mas yo. Mas wis to niki Mansur. Mas Yusuf. Mas Yusuf. Mansur. Ngene tak wong. Nggih. Aku seneng, seneng penonton begini aku seneng aku. Senenge Mas. Aja neng gini penonton yang dulu kena. Nggih. Tapi kau dulu bal-balan begini. Pancen iki jane wis dicawis ke si Bawiro. Neng krono mau diparingi. Nggih. Toyo. Langgih. Nganyep ke kahanan. Mula iki terus deleh ngin kaya mangkin iki. Keras. Iki ki jane. Yen ada yang gagas. Temanten kekarone antara Mas Sinten Mas Yusuf. Mas Daka. Aldaka. Mas Daka. Mas Daka. Karo. Sama Mbak Mida. Mbak Mida. Hmm. Iki temanten kekarone, iki janjane Gusti Allah ki ngowahi pitutur, iki sakala dalam segi alam, dalam samubarang sing sesuai dengan kahanan dan situasi kondisi yang ada pada malam hari ini. Oh, dadi ngelok kahanan, Mas. Kahanan. Kahanane kepiye? Iki lek mbok delok, iki non sewu, iki wong ki sakala ki wong Jawa ora ngerti Jawane. Iki. Awake dhewe tentrem ayem ora nek swara apa-apa. Heeh. Sing mbok rungokne swara apa iki? Ya swara kodhok kae. Kodhok. Kodok iki pitutur kanggo temanten kekarun. Lho, nomere piro aku? 41. Lah kene ya apa iki? Iki pitutur. Iya iya iya. Pitutur Mas Yusuf. Nggih, pripun? Kodok iki saka tembung. Temanten kekarun iki kok iki saka tembung kondisi dan situasi, baik itu susah maupun senang. Kamu harus bisa menjahterakan utawa harus kamu bisa kan apa yang kamu cintai, apa yang kamu lakukan. Tegese yen wong lanang sukses ya kudu mbok tresnani, wong wong wedok paribasane apa sing lagi dinandang wong lanang ya kudu tresnani. Tegese situasi dan kondisi tetap kita itu tetap konsisten selalu mencintai satu dengan yang lainnya. Wih elok lho omonganmu kaya sarjana sing wis perguruan tinggi ngono. Aku keduren sampean bledek nek iki. Maksudnya tatarane iki lho. Lah iki ngono kuwi. Dadi kodhok iki kondisi dan situasi itu harus pinter, dipertahankan. Pinter. Selalu mencintai satu dengan yang lainnya, apapun bentuk keluarnya, apapun bentuk permasalahannya. Musyawarah mencapai mufakat. Doknya itu apa? Dok iki saka tembung dokumentasi. Mulane bengi iki nimbali Mas Yusuf nyeluk sampean karo aku iki dienggo dokumentasi sok ben iso didelok yen enek apa-apa. Kae lho, kowe ra eling apa piye rabine iki ditanggapne wayang dalang saka Ngayu Yogyakarta. Iki sing dadi patuladan, iki sing dadi tratraan tap-tapan wong Jawa iki kaya mangkene iki. Kamangka ming sak kodhok lho. Kodhok iki kaya mangkene. Iso kanggo ular-ular lho. Iya lho. Iki nek ora keluarga kodhok ra iso lho ngene iki. Aku kodok tapi kodok bakak nguyi cengelmu. Lho maksudnya ki sae. Sedikit ular-ular to sedikit. Lho iya. Pituah tapi kan apik. Apik Mas. Napa penjahan badhe nyun pirsa napa tapi.
coba kuwi mau rak di diesel ta nggih dadi kaya rawa nggih ibarate wis anggap wae rawa rawa kuwi rawa ki saka tembung yen dadi temanten kekarone iki rono rene kudu digawa lho tegese digandeng digandeng sing biyen bujang rono rene mung dhewe saiki dadi bebojoan dadi urip bebrayan rono rene ya kudu bebarengan tegese digawa ki digawa bojone lho metu siji metu bareng mas dolan siji dolan bareng nyapa kok guyu ki ngopo tak tak urus kowe piye metu siji metu bareng kuwi mak karepe piye mak dolan dolan mas ngono lho dolan ora dolan kuwi tembuke dolan ora kok metu siji metu kabeh iki aman iki sik cilik yo mesum tok ngene ya tegese rono rene iki dolan rono metu bareng iki metu ning pasar yo bareng metu ning warung yo bareng duduk kuwi aku ya ora ngarani kuwi kok iya iya dadi antarane gumelang nyawiji gumelang rene kudu lho iya no mas duduk sama rendah berdiri sama tinggi lho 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 kuwi tenanan mas dijiwit krasa lho aja njiwit liyane lho elok no wong lek bebrayan kudu mangkono sedumuk batuk senyari bumi cilik digonjak anake gede dijarak bojone direwangi pecahing dodo kuteng sego pecel kuwi pas kuteng ludiro kuteng marus ludiro lagi aku sego pecel iki mau masane ludiro ngono lho rawa pak rawa ki rono rene kudu digawa nggih temanan kekarone mas mas Jaka dengan Mbak Silpi lho Silpi tetamu sama Mbak Mida kok Silpi tapi Mbak Mida Silpi mambengi Silpi mambengi Silpi ini mambengi wah pahaputan Pak Joko pahaputan kalau Mbak Mida anggar jeblek saya contongmu Silpi mambengi di bayok Mas Jaka sama Mbak Mida Mbak Mida yang ini lho Mas Mbak Mida kok so Mbak Silpi ini contongnya ini lho Silpi mambengi kowe iki mbok nggawa asmane dulur-dulur saka lha apa digawa duwe jeneng dhewe-dhewe nyapa digawane iki lha paling ora kan ngerti to dalam milenial ya ya kenyih kenyih kleru sitae mbok salah ne ya salah wong jenenge nyambut wong manten mas nggih mana panggihipun pinanganten dipun lenggahaken wonten ing damparing keprabon menika jenenge kuwade tegese kuwade iki temanten kekarone kudu kuat nyangga barang sing gedhe tegese mbiyen bujang mbiyen prawan ora enek panggoda maneka warna ning lewis urip bebrayan kuwi sakala panggoda iki bakal teko dadi kudu dewasa apa wae panggoda kudu perkara gedhe dicilikke perkara cilik ayo diilangi sembarang harus kita musyawarahkan untuk mencapai mufakat panggihipun temanten dipun papak kalian kembar mayang kembar mayang kembar mayang kembar mayang eh apa tegese kembar mayang kembar mayang tegese apa ayo sama gak sampe mikir kalem-kalem teman Yusuf Pak Yusuf nyawa kembar mayang eh tak kandani dalang muda ini secara IQ, EQ, SQ nya dalam pemikiran ilmu wawasan intelijensinya itu ada ya, tapi ya kalem-kalem ora kalem-kalem kembar mayang meliko temanten kekaroni yang nulis bunga hati ini aja lali madep manembah lindaki sembahyang oh ngerti ngerti lho mas uang kisamu barang budidaya oleh ning awet dekut ora lali marang Gusti Kang Murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Urip karo sing kuwasa, urip karo masyarakat. Masyarakat kuwi sing sedaya dalani hablum minallah sablum minallah. Ila. Apik tenan lho, seneng ya. Lagi bengi iki lho cangkemku mbok puluk lagi ya. Kembar mayangipun menika kabentuk dening kawontenanipun janur. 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 Janur biasa lah kae lho. Gue dikira ora tenanan. Janur. Nggih. Janur. Janur apa iki? Lampu. Eh, ora ngisi-ngisi toh. Iki ki awet dengan suasana malam hari ini ki bagaimana bisa spektakuler ngono lho. Iwang toleh lek dulurku. Ayo, gembar aku. Nah, janur menika saka tembung nang sel Mas Yusuf. Ngombe tadi saya. Jan menika jaan nur menika cahya. Jaan menika pelaku nur ki menika cahya utawa pepadang. Dadi temanten kekarone insyaallah dina-dina ki oleh pepadangi jagat, oleh pepadangi donya, apa sing dicangkal, apa sing disuwun bakal dijabe dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Reruncening kembar mayang wontenipun janur lajeng dipun bentuk kawujudan keris. Keris. Keris menika bentuke menggak-menggok dadi yen wis urip bebrayan aja sampai kaget karena nanti suatu saat pasti ada lika-liku kehidupan. Loh. Menggak-menggok, Pak. Weh. Keris. Arumpi keris lajeng wonten arumpi menika bentukipun janur kupat. Eh? Kupat. Enek. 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 Wah, aku sing ngomong manten. Ayo. Kupat. Kupat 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 menika
sekilo 15.000. Kupat meniko tegese ngaku lepat, Pak. Temanten kudu ngaku lepat, wong wedok ya kudu ngaku salah, wong lanang ya kudu ngaku salah. Jejere wong bebrayan kuwi aja golek rebut bener ning rebut salah. Tetep tutuplah lembaran yang lama, bukalah lembaran yang baru. Yang dahulu adalah tumpuan, sekarang adalah tujuan dan besok adalah jawaban. Mas Yusuf. Nggih. Wontenipun keris kupat lajeng dipun bentuk januripun kadya-kadya manuk-manuk menika ndudone yen temanten lanang menika duwe manuk. Lah kuwi nang dindinggon ya wis jelas nek lanang. Manuk ki filosofinya bagus. Loh, manuk ki mibro sak bersanggon-gon ning tetep mulih marang susuwe duwe anak duwe mergo eling duwe anak duwe bojo. Dadi insyaallah temanten lanang besok iso dadi patuladane nyontoh filosofine manuk nyambungke ning dindinggon mulih murakapi anak lan bojone. Berarti nguli susuwe. Nah. Nol Mas. Berarti sampean urung dhe susuh to. Kula. Sampean tak foto. Susuwe isih teng dindi kok. Nah. Lah ini Mas, sing diarani manten kakung bisa disebut manten lanang, lanang, ini, lanang. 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 Enek. Enek. Pokoke ngene. Lanang. Kuwi enek lanang. Lanang ki wong lanang Lah, rasa mbok bisi aku suruh roh aku. Untuk tak mbok bisi. Kok bleset ayo. Aku wis kontrol aku. Lanang. Lan. Lan menika lancar, Pak. Nggih. Lancar nyambut gawe nang ki insyaallah menang. Langgih. Menang ngurakapi keluargane. Oh. Manten ngene, Pak. Nggih. Kalih. Kalih. Ya aku ngomong tetes iki tak. Nggih. Awakmu penak mek tek tek tok kene sing bilang. Tak pidangetne. Napa, Mas? Lah ngendikane jenengan kuwi kok. Aja mleset lho. Pak Joko ini beliaunya itu juga perawat. Pak Joko sebalun. Gurintis ini juga lenggah ana ing pawiyatan, pulang guru. Dokter. Guru. Loh, guru. Dokter guru. Itu Mbak Mida. Sing bojone? Garwane yang punya CV. CV. Wooden apa mau? Oh, properti, properti. Yeah. Properti. Furniture. Nggih, nggih, padha-padha. Oh, sampe ya punya usaha furniture to? Bojoku iki pegawe bank. Masyaallah. Pegawe bank. BR. Bagian tailor apa? Asok. Nasabah ngono. Jenenge nasabah ya celoko-celoko. Nasabah ngono. Ya tapi kan bagian bendulan terus. Manten itu yang perlu bagaimana coba? Gini, wong lanang. Nggih. Kuwi jangan terlalu romantis karo wong wedok. Mas, di mana tempat itu seorang suami menjadi presiden atau pemimpin rumah tangga harus membahagiakan seorang istri. Wong lanang lek terlalu romantis karo wong wedok, itu akan merubah keromantisan itu akan merubah karakter wanita menjadi antagonis. Loh, weh, omongan ini. Tak omong ini. Perhatian itu penting loh. Ora primo tau itu. Itu. Oh, iya. Sing biasanya wong lanang kiri romantis, malam minggu dijak delok film, malam Selasa dijak dolan. Iya iya iya. Minggu lek keromantisan itu tetap mbok jaga. Suatu saat awake dhewe kesel, malam minggu ra mbok jak delok film, wong itu mesti berpikirnya lain. Iya toh? Nggih. Malam iki ora jak delok film iki mesti digendakan liya. Nah. Akhirnya menciptakan karakter antagonis penasaran. Padahal wong lanang ki fisik dan ekonomi itu kadang-kadang tidak konsisten, ora stabil. Ndak stabil. Mulane wong wedok ki ora trimo. Ngene iki wong wedok. Iya lah. Iya iya iya. Mulane aku nun sewu. Piye, Mas? Wong bojoku ki ndak tahu, Mas Yusuf. Pripun? Kita omong jenengan ya. Nggih. Wong wedok ki aja terlalu romantis. Ngaten. Ning selalu diberi surprise. Kejutan. Alhamdulillah. Dengi bojoku tak wae kejutan. Napa? Mlebu rumah sakit. Loh. Kok kaget iki kaget. Musibah kowe. Lah munumbaske iki kira-kira apa gegeden? Enggak. Apa kapien? Enggak. Lah kok mlebu rumah sakit wing krana diwene kejutan lho. Tak wae kejutan pas turu to. Roke tak leboni mercon. Lah kok mlebu rumah sakit kejutan kaget. Kuwi jenenge nyang sarake bojo kowe iki ngawur wae kok. Lah kok daul-daul lah. Wah ya roh mangsamu ya ora kenal. Sampeyan lek di bojo ngono. Dadi ben kaget bojomu ya. Mendah. Pas turu roke mbol boni mercon. Mendah. Oh, minta brodol ya. Angsane. Mula alhamdulillah. Wis rasane dongane maneka warna. Mudah-mudahan temanten kekarone dadi manten sing sakinah mawaddah warahmah. Amin. Bisa dadi patuladan besok anak lan putu. Alhamdulillah amin. Ngene wis, Mas. Ngene Mas Yusuf. Terus cengengesan wis dibayar. Ora kelingan wong e. Minta dadi mawar apa? Mawar piye malah dadi bonsai. Kowe ra sembrono lho. Mas Yusuf iki pengalaman lho.
biarpun dalang muda, tapi secara ilmu dan wawasannya beda. Ini bos, ini kulon itu sekolah itu non saya nggih. Iki ora nuturi tapi pengalaman saya dengan saya setelah membuka atau mengedarkan buku Jogutuk Harhab Ali Muhammad Sokeh bin Ajibek. Apa kuwi? Buku apa kuwi? Bukuku. Ramalan. Iki wis edar ya? Wis edarne. Jenenge apa kuwi? Jogutuk Harhab Ali Muhammad Sokeh bin Ajibek. Lho, iki wis edarne ning Segor Kidul. Iya. Sampai cek bujang. Nggih. Sampeyan nek golek bojo. Iya. Aja tresno mergo rupa. Oh nggih. Iya lah. Nggih. Aja tresno mergo bodi. Tambah iki soalnya. Ya kodok, ya pedet barang. Aja nyawang mergo rupa, aja nyawang mergo bodi. Nggih. Iki tak tekone. Iki mung tuwek nah. Heeh. Iki saking tuwek iki sedina tiba ping 3 ning jeding. Eh, kuwi buyuten e, Mas, kok iso. Buyuten kuwi. Ya. Coba yen yen pirsa coba. Ngene. Heeh. Lali aku. Apa coba ndang? Aja nyawang wong wedok mergo rupa. Aja nyawang wong wedok mergo bodi. Bodi. Aja nyawang kendaraan mergo apik. Aja nyawang omah mergo megah. Nggih. Ngene. Pun paham niki ya? Paham ta? Paham. Paham ora? Paham. Eh? Paham. Ya wis jelasno. Lho, sampeyan ku lho sing takok kok iso. Wong sing gawe pertanyaan kono kok iso kon jelaske kene jek atus bledos kok iso. Ayo diteruske kok iso. Kowe tresno karo wong itu mergo apa? Cinta. Mergo apa? Karena rupa. Jenengan tresno omah mergo apa? Tresno omah. Mergo nyaman. Nyaman apa? Ngene. Tresno wong wedok ki aja mergo rupa. Terus tresno omah ki aja mergo megah. Hmm. Dadi kesimpulannya tresno sembarang ki aja mergo wujud. Aja rupane. Aja rupane, aja apike, aja megahe. Aja mergo wujud. Nggih. Yen kowe nresnani wong wedok mergo wujud, nggih. Nresnani omah mergo wujud, nresnani kendaraan mergo wujud. Piye caramu nresnani Gusti Allah sing tanpa wujud? Jeru iki. Jeru iki. Tenan iki jeru tenan. Biasa, Mas, biasa. Bocah iki nek gedagelan, main ning Tegalan ngene iki. Kok pikirane jan kaya ndot teh. Lunyu. Iya apa ora? Iya bener-bener. Ning iki jero lho iki. Jero lho Mas. Jero lho iki. Tenanan iki. Heeh. Dadi nresnani kabudayan, iki aja mergo wujud, aku seneng karo Krisna kelakuan sing kaya mangkene. Aku tresno karo Anoman sing mergo-mergo kaya ngene. Ning tresno samubarang iki mergo yakin. Nggih. Yakin bojomu iso nresnani awakmu mergo nyenengne awakmu. Nggih. Yakin mergo mobilmu ki ora mbok lumpaki ning dindingan ora bakal mogok. Nggih. Yakin omahmu ki apik. Bisa menjaga utawa menjadikan keluargamu itu harmonis. Engko insya Allah, kowe tresnamu marang Gusti Allah ki mergo yakin. Oh, dadi mergo yakin. Yakin ora mergo wujud. Peh, Jan. Aku ki tresno bojoku. Ora mergo wujud. Karena mergo yakin. Wah, lho bojoku ki besok bakal lemu aku iki. Akhirnya yakin ngerti tenan. Yakin. Gedhe tenan saiki. Saiki mu Jan. Awake gedhe. Awake gedhe tapi ndase cilik. Lah aku lah iso nyumplik ngono kok iso. Iya ta Mas. Dadi kudu ikhlas ya iki. Kudu ikhlas. Oh ngatane. Ngoten lho Mas. Wong lek ikhlas iki tuwek nek iki. Tak dudune nek iki. Contone kaya Pak Dokter, Pak Mantri, Pak Joko. Pak Joko. Iki ikhlas lho Pak. Nggih. Ikhlas ngene. Wis engko neh, engko neh. Lho. Kok ngene sik to? Kok ngene lagi ditutupke to? Sak kata iki jelaske sik. Pak Joko itu beliaunya kan profesinya juga perawat. Lah keikhlasan beliau dalam merawat ki wandene kaya apa? Kaya ragane menungso Mas Yusuf. Iki. Contone bos. Jelaske lho. Aku lali ya iki. Ora ana tembung lali ya langsung spulasi to kok iso. Ngono. Ngene. Ya. Ayo apa? Lho. Sing mbok omongke iki lho apa kok iso? Kok ngeyel men to iki? Raga ki ikhlas. Nggih. Rogo ki enek unen-unen ya. Nggih. Iso nyawang ora iso njupuk. Nggih. Iso njupuk ora iso mangan. Iso mangan ora iso ngrasakne. Iso ngrasakne ora iso wareg. Iso wareg. Iso wareg ora iso ngetokne. Lho iki lho Pak. Ki rogone ikhlas lho iki. Lho. Pi dijikok saka apa kuwi? Ning ngarepe adek iki nek panganan. Nggih. Iso nyawang ora iso njupuk kuwi mripat. Nggih. Mripat ki iso nyawang ning ora iso njupuk. Sing njupuk sapa? Tangan. Tangan. Tangan ki iso njupuk ning raso mangan. Sing mangan sapa?
Lambe. Lambe. Nggih. Lambe iki iso mangan ning rasa ngrasakne, sing ngrasakne sapa? Ilat. Ikhlase kaya ngono kuwi lho, Rogo. Kamangka kabeh dadi siji. Ilat iki iso ngrasakne ning rasa wareg. Bener. Sing wareg sapa? Weteng. Weteng. Weteng iki iso wareg ning rasa ngetokne, sing ngetokne sapa? Ayo wonge to. Sing ngetokne iki ya, sing ngetokke penyanyi Jakarta Edi Silitonga. Lambemu ngene kok iso kok kono ki ya ngopo kok iso ikhlase menungso kaya dadi ikhlas yo ikhlas ning tekan ning tenane kowe tekan wadidan barang ki ya ngopo tapi insyaallah ki Pak Joko ikhlase kaya ngono kuwi dadi mudah-mudahan teman-teman karun iki duwe rasa ikhlas wong iso wong lanang iso nyenengi wong wedok ya iso nyenengi wong lanang kanthi keikhlasan hatinya alhamdulillah wis mas kula bengi iki wis seneng ngopo bengi iki nggo wis nyanyi maksudnya tak kira kan boleh nikmat nah pin ra kenal selamat selamat akhirat nah lho biasane ngono kuwi yasine nah ngono dadi lakon lucon lan nah la lu lagu menika kedadekipun cakep seneng Pak adek iki bengi wis kaya siaran radio RR Yogyakarta niki kepenak mula dipun tempili setunggal Pak Pak kula niku lek nyawang sinden njenengan niku anggen delok streaming alhamdulillah dalu menika saged dipanggih Pak oh nggih kula niku angen-angen anggen streaming tak deloki terus Mas Yusuf matur nuwun ya saestu kula niku alhamdulillah muga-muga njenengan laris amin muga-muga mudun saking almarhum Mas Sino mandhap ing jenengan. Ayo kocame lak yo jelas to ngono. Iki aduh ayo ayo. Aku lek tak delok sindene Mas Yusuf ayo ayo mulih bojoku kudu tak mateni ya aku. Eh kok terus ngono. Alung dak patenono wong rekasake kowe kok iso. Mbok bleh kepareng ngampil setunggal nggih Mas. Nggih. Padas bola menika anggenipun nyecep minded wonten ning wayang menika luar biasa. Lha nggih. Dadi nggih lagu yo seneng kriki ta yo pokeh. Enggak Pak. Seneng gendeng oke. Okay. Lakon nggih nutuk dadi pun samar mengke. Sinden Jos. Ngampil setunggal Mas. Nggih, Sinden Jos. Apa iya? Sak wiring entek iki lha Sinden Jos. Lah iki lah. Iki sedulure mantune Pak Joko. Lah iya dokter. Sopo iki? Dokter bandoke banter. Ngomong Mas. Dokter iki bandoke banter. Kene dik, kene dik. Oh, tapi. Kene iki sing pundi Mas Yusuf pun derek jenenge. Sing niku. Sing Mas. Sing bathoke banter niku Pak. Oh niki. Ya. Ayo ngadeg Pak. Sepati ya. Coba. Gila. Saking dalu. Sik. Angger bar kena pecel sak piring ngene iki. Soto cilik. Piye, Mas? Iki utuh, iki utuh, iki utuh. Ya tek resik. Kowe iki apa ora ngerti? Wong melek kuwi ya rekoso. Mula ben ora terserang penyakit masuk angin. Nggih. Nggon madaran iki ya kudu diseni. Nangke ngoten iku. Lah kowe nek kena penyakit mlembung kae lah ya malah soro kowe. Mlembung. Lah iya lak mlembung weteng kok iso. Nih Mbak, jenengan karo kene Mbak, coba-coba. Peh, masyaallah jan. Mbak, iki angger mangan lho, sing lemu pipine tok. Kok iso ngono? Ndan kaya ngene iki. Irungmu sini lho. Lah iki lho, Mas apa ya ora ketok gedene ngene. Pangapunten Mas Yusuf. Pripun? Mas kula niku sakala nggih nglece ngeten niku. Nggih. Hargai harkat martabat kaum wanita. Loh. Karena wanita itu adalah tiang negara. Lah iya wong lanang tiang jaler. Dadi maksudnya iki nggon kata-kata apa? Saya itu bangga wong wedok irung pesek ini seneng. Sebabe. Aja kaya bojoku. Pripun? Bojoku irunge mbangire ra umum. Kok saged? Saking mbangire ndek iki tak jak buuh to, becek to. Pas enek buan ngombe teh iki mak sing sulup irunge sik. Dadi bluk-bluk-bluk-bluk. Lah irunge kedawan kok iso. Kedawan. Dan sing pesek ngene iki unine piye, Mas? Eh? Nek misale kecelup banyu langsung gebros kita ya. Ayo beto. Tarengas Mas Tenda. Nggih, nami kula Via. Sapa, Nduk? Via. Ki Mas Netiteni. Mula putranipun Pak Joko niku pas. Nggih. Memilih pendamping hidup yang benar-benar sesuai dengan karakternya. Mula niki Via niki yang dadekke bojo, wah, istimewa. Kok iso? Kok iso? Sinden ki angger bathuke ombo. Heeh. Iki pemikir masa depan prospek
Okay. Keluarga yang hebat. Oh, ngata. Wah, kandhani to. Oh. Kandhani apa? Bojoku ibate kombol nganti kos parune. Kae botak blok. Kae kamban, Mas. Kae trah. Bojomu kena bronkitis. Bronkitis matamu. Wah, lagine yo cinta karo bojo. Foto KTP malah kaya Shaolin. Sane yo. Tapi kaya Shaolin. Ngagem bawa nggih, Pak. Ini. Bawa. Napa niki? Mbak Pia? Enggak. Niko iki nama pe. Iya, iya. Nama pendeknya Mbak Via. Mbak Via. Nama panjangnya? Via WA. Tadi via SMS. Enak-enak ini gak ada Via tol barang gue. Bawa Mbak Via. Cepi. Dalam putih Mbak Via. Gunung Kidul. Oh, Gunung Kidul. Oke. Sampai tak mampir ke kau. Oke, moga. Kalau sampai ini Gunung Lor. Lah, kaduwa no mas. Mau aku kidul kok sama nara ini Lor. Karena gak ngidul ini nyaput toko Senen ini. Iya, ngunuh ya oleh. Napa niki? Pak, kemuai lho. Napa bawa nih? Hah, barang. Kowe iki mbok sing nyenengke koso. Cobi, sak pinten Mas. Iki. Iki ana anu iki. Nawala iki. Nggih, nggih. Saking Mbah Lurah Yonik Sambiroto kowe. Mbah Lurah Sambiroto. Mbah Lurah. Prisa? Prisa? Burung. Ayo taun-taun. Kamu bengok iki kaya-kaya wis subal ngono lho karo piyaine. Burung. Semoga sukses Majalang, insyaallah tahun depan mayang lagi di Sambiroto, matur sembah nuwun. Iya. Amin. Pas jenengan kemutan kae jenengan podo kae pas nderekke almarhum Pak Sena. Nggih. Sing kanginan nika lho. Kali kula. Lah mbuh karo jenengan podo kae. Lah dukung duwe enteng sana. Oh mboten ta? Lali. Nggih, matur nuwun. Ki nyuwun sesideman. Wis cocok-cocok siap. Nyuwun sesideman. Monggo Mbak Via. Sesideman. Nggih, dibawani Mbak Via. Monggo jenengan mawon. Oh, Pak. Ana dibaca. Heh? Oh, dibaca. Lah ngopo, Mas? Ya ben ketok. Lah dhewe njukan. Oh. Sone. Sinten sing sangu jagung mau sapa? Hah? Sinten sing sangu jagung mau? Aku. Oh, ya wis. Tak cukup sitok mau. Oh nek ana to. Ana. Sinten no sangune jagung nduk-nduk. Eh, kuwi jenenge resep diet ya kuwi. Ora diet ngirit iki. Kuwi barang ya ngono. Wae wong mbok pangan mantan copet kuwi ora. Barang nek tambul iki. Wah, gelidik tenan. Goleke nek jagung ya pangan. Eh, sik Mas. Eh. Sing ngaturi lenggah sinten? Dalem. Sing ngaturi lenggah sinten? Wah, kuwi pelanggaran. Oh, nih. Pelanggaran. Duh, pelanggaran. Sing ninggu sapa? Lah kuwi mau. Aku ingin ngresi iki lho, iki reget. Oh ngelapi nggon aku to. Wah, lah telek iki. Sing ninggu ki sapa? Matur nuwun nggih. Padha-padha. Wiwitane. Wiwitane. Jan. Jagutmu luru. Telu malah, Mas. Kuwi yo kenyih. Wong lemu mbok paido lho jenenge wong lemu wong wedok kuwi nduduki yen pikirane ayem atine tentrem tentrem ora yak-yakan enderek se telu telu malah koyo bulus Kalimantan apa nih kae lho kae cacah iki lho. Lah ngapun to emang nek koyo ngene iki? Apik-apik, Nduk. Apik to? Ra cengengesan. Lagi itu mal iki gulu nek sekoke lah iki. Wis jengger ya. Jengger menapa. Jengger. Pake. Jenengan sing bawa kula tak kali jenengan pripun dalange mawon nggih lah eh tak jagongan suaramu kok apik banget cahyane ah nggih matur nuwun tenan ora tenan kuwi oh ya apik kowe ketoke saya suwi tak sawang jebule sayamu saya ayu cah halah gene ya mau piye saiki piye jebul abstrak lho kok iso abstrake berarti renono ya kok kaduan ketok elek iya iya kon jero bar tak cedeki bodoh di mana? Gak aku. Orang ya, orang adik, orang adik pak. Untung aku. Ngawur, orang, orang ini.
Rene, kowe iki dipaidungen ora masalah. Okay. Terakhir rong pesek kesedot gelungane iki kok iso. Ha nggih. Mergo iki. Ya, ya, ya. Walah. Bocah bocah kok gilik. Bocah arep. Ria. Untuk dia. Bagus. Eh ngomong. Ya. Budaya ya ngene iki nek jenengan pasti ya karo aku. Oh. Awakmu ya karo budhe kuwi. Iya, aku ki selalu mencintai orang yang tua-tua ngene iki. Weh. Karena mencintai dan menghormati. Betul. Karena betul. Wayang ini yen era sesepuh-sesepuh ngene iki arepe dadi apa wayang. Bener. Nek ngene iki paling tembange lak ngagem ali-aliku pamriye. Ngene iki paling tak yo. Taping gunung. Yang liwat aku kelingan. Cukup larang. Ngene iki paling tak yo. Kacu kuning. Biasa. Kono-kono. Protaruna. Aku dia. Jangan koro soko sisane jumati. Asli. Ajan. Pesa. Ibu deh, gak? Nenek. Siap ibu deh. Kayak kaya ibu kulo aja nih kan. Ibu apa? Ibu mau. Ibu mas, ibu. Mas, saya akan lungguh siapa mas? Loh, ini kita reket nih. Ngelapi meneng. Aku kena semua ngingun aja terus kesat nih kayak mulai. Sawan menyang. Jan. Kocok ade eh aku barang dilem rokokan dile meh bak aja ayo nyantai kok ngomongsane muga-muga awet kayak Pak Jo aku amin amin bendara Jo yo pergi cari iki apa to mah kelet-kelet lho. Oh. Lah wong sikil yo latah kok. Sikile sapa? Sikile ku lho, Mas Kru. Oh. Eh, mbok gua ning ndi? Bersih pangkal dari iman. Ayo. Mbok gua ning ndi? Ayo, ayo. Ayo ibu-ibu yang ngasto tempat sampah dhewe sok salah mbok jipuk. Ora. Ayo, ayo. Eh, Mas. Gua sampah sembarangan. Mas Ledek. Dalem. Jeneng sik tak pedhot. Jenengan Mas Tani nek ibu-ibu ngasto tempat sampah dhewe. Nggih, leres. Kresek niku to? Nggih. Niku seneh tempat sampah. Napa, Gus? Senek-senek niki ajeng dur dipunteli go mulih. Iya. Iki dipunteli, iki dipunteli go mulih lah. Setore ning kene. Sebabe opo? Bakul iki di warung. Wo. Iya. Teruskan yung apa ya? Sampe nek nembang no mesti tanganmu mbok ngene iki to, Nduk. Ya bener. Ayo karo olahraga ngene lho. Oh, beda-beda berarti ya. Ana lho, anu Den. Pripun? Tenggen kula Ponorogo nek enten sinden. Pripun? La lelo lelo sikil ubah ini ya. Oh sikile. Iya, kuwi kadang nggih nutupi nervous. Oh ngono. Ngono, biasane ngono. Bahasa tubuh kok ya. Wah, bojone iki ya apik kok. Pripun? Biyen yo sinden. Bojo kula kukur-kukur piye? Ku bawa kan kukur nggih. Na na na. Na na. Na na. Lah kok gak kuat ngempel. Na. Akhirnya malah jadi endorse obat gudik. Obat gudik barang. Endorse, di endorse. Ayo kuih kapsul silipikin. Penisilin kok silipikin. Penisilin. Penisilin ini. Silipin. Bojone dagelan tuku penisilin silipikin. Monggo Mbak Yu. Selendang kuning. Sacai seneng kok. Saking. Naon
gudang ae. Merodok dodok menyesuaikan sing wedok. Rodok mendek. Nah. Awakmu panggah ngono, Nduk. Nah. Terus dijak mlaku sing lanang. Ora ono wandel ya sing tak kresnani iku jare. Nah. Ngono. Sejatine. Nah. Malah kaya banjiki yo dhewe. Lah jare kon menyesuaikan. Iya, iya. Dah, cak ayu ta. Suara kurang permana ning wasesa ngungro sikilmu ki mbok pitik apa cantengan nduk dicitek to rada kademen mas kulino ngerem. Ini sopir bok kok kuwi. Niki. Niki kenter. Ah niki sopir. Salah lah kok layanan. Lah bojone klutuke sopir jinontrol. Apa kuwi Mas? Kae lho apa sing ngono kae sini blipit. Molen to? Molen, molen. Dul molen. Dul molen. Lah iya. Anung romarang bendara. Ya. Dia sulistyo pijer ngincangake halis ning hotel berdahar nek uyon-uyon wis ora sapa mas gitu. Ayo menikmati to wong iki sing iso mujudke syukur ngene iki doa apa terus terus tresno sesi teman sesi depan dapat atrakel dinding banyu mbak iya karya saking karya sifan suwanto pas sifan suwanto iya ndak rada maju ndak kairingan iki menika kanca-kanca uper laras eh uper laras. Wah. Ansor laras. Wah. Iki piyagane iki kagungan asma dhewe. Lah ya tak kira iki jenenge lebih baik nek jenenge uper laras tak kira dipek ansor laras. Lho iki merek Son kok monitor ngono ansor laras. Ya, monggo, Pak. Luwe becik. Luwe becik. Patenanmu. Kula niku ndengaren semangat yen kalih Mbak Fia. Nduk Fia nggih.
Biasanya mboten purun ngeten iki. Oh, biasanya mboten purun ngeten iki. Mboten purun. Niku arang kading lho, gelem joget lho. Arang kading kuwi. Ketoke moh kalah saingan. Kuwi yen nganti sing bau reksa metu ha wis. Wah. Kalah sepuh kali ngriku. Yo, jenenge dipirsani karo Arya iku. Kuwi kodamu apa piye to? Iku kodam. Kodamu apa? Nggih. Kodame menika walang sangit. Wah. Weh. Udu kodhok kuwi mau. Sanes, Mas. Ya ora. Urip ana kota gede putra sesi deman pun diatur oke. Matur nuwun, matur nuwun. Makasih, Dek. Makasih. Wes. Iya, iya, mesake. Aki iki lho sing ana sing kuat jujung aku. Lho, awake dhewe iki ya daglan ya eskalator tadi. Lho, ngene iki lak saling melengkapi dan saling menutupi. Ning kesik, Mas. Dalem. Jenengan mau junjung to? Nggih. Nganggo tangane jalan kene, Mas. Nggih, nggih. Mangambu ya, Pak. Lah lagi lagi kita langsung nyekemes, cekemes. Ora asa dadak aku. Benten, Gus. Pripun? Niki jelas. Nggih. Paling mboten Bulgari. Wah. Niki silver. Heeh. Ini paling tidak Wamin Show. Nggih. Rexona. Kan Casablanca. Heeh. Nisia. Nah, menika. Heeh. Apa kuwi? PPO. Kok PPO kuwi ora kenek kok iso.
Iki sak kalah yo Aqua. Aqua, oh Aqua bro kari. Oh ya ape ape. Ya apal parfum dek yo. Nah ora aku wis nukone bojoku aku ora tuku. Ayo kono kuwi digoleki dhewe kok iso. Menika dipun tanjake nggih dhewe. Ya siap siap. Mbak Arum. Arum kene kene coba. Putra daerah kene iya. Miki nggih. Nggih. Iki tangga desa mriki dalem. Iya. Iya. Itu pelawakan kore momongan. Yo, ane iki arep badhe pranjan apa pindah. Jajak kerudung, jajak. Ini kita lho kalau via mau. Nah, coba. Saya tenang lah. Baterai ini sih, kurang kue. Dicek sih. Wah, contohmu ini marim bleset tak. So. Jadi ya tepak. Oh, gini sih. Ini baterai ini cacah. Baterai ini, ya. Leh, nanti cacahmu. Lagi baterai ini dua. Darum. Coba. Nge. Bisa kita trio nyanyi bertiga bisa? Oh, bisa. Coba, Mas Kerudung. Pilihan diduk iya mangan ketan apa mangan telok jokluduk iya yen kon milih tik yen kon milih iya. Aku pilih mangan ketan pilihan diduk rapi pelawan apa rapi rondo jokludu yen kon milih tik yen kon milih aku pilih rapi perawan kok rapi perawan enak era karuan iya sebab apa mergo urung pengalaman iya nek rapi rondo enak ora sepiro sebab apa mergo dilase Pak Parjo kowe ayo balik rono meneh dene aku aja yo ngowe ngono berarti yo tilasmu wong kuwi damu kok tangi ben titik niku lu sing kuturan tak pek ayo ngalah kowe ngono halo rom rom dalem omae pun tidak, dalamnya pun tidak. Meriki. Oke niki. Yes, muka. Kok ora tau petuk sampean? Aku lho ora tau meneng kene. Ora tau wong ngajak petuk iki ngendi papan gone kok iso. Iya. Ayo adoh to kuwi. Cepi-cepi. Coba Mas. Anu lembang bawa lho ya. Iya. Bawa apa? Gandrung no, gandrung no. Oh, gandrung ya. Oh, iya. Kene ajake ngetoprak. Ngetoprak. Yo. Lam lam tilam. Diajeng arum. Dalam Kang Mas. Salam rada cilik, Dok. Ketoprak kok dalam ya. Nggih, pripun? Dawuh katimbalan. Kuwi. Lip sing mawon, lip sing iki. Ketoprak kok dalam. Kene iki ngawi kebak. Nggon ketoprak ngawi. Iya. Rada cilik, Dok. Pakai suara tenggorokan, Dok. Suara tapi aja ge suara perut lho. Bojoku ning suara perut. Dawuh katimbalan. Oh, no, coba. Ya. Diajeng arum. Dawuh katimbalan. Nah, tangane. Kang Mas. Waduh. Endah ing bengi iki kaya-kaya tansaya ora sing rame nang iso sepi diajeng. Sebabipun wonten napa Kang Mas? Sebabipun wonten napa Kang Mas? Mbok dijolke sing rada kepenak piye jajal? Awakmu lho sing tukang ngene iki di suple ngono lho. Wah, lha nggih, di apa jenenge briefing? Nah, Coba. Coba piye? Lah muni utak yo sik urung bali setrum. Lah ya piye kono kok. Mbok jenengan Yogja yo ketoprak kok lho kok. Lah kula yo cah ketoprak kok. Ah kono bagiane lakon kok iso. Nek ta rek. Sini. Nah, sawang terok ya, Dok ya. Terok Om ya. Nggih. Diajeng garwanipun Kakang diajeng aku. Lho apa kok iso? Ayo gawe sing kepenak kok langsung beker iki.
Rada kemayu iki. Pak kuntelan. Kemayu mambeker ora kepen. Ya jeneng iki karakter ngene. Diajeng sitan anu arum. Diajeng arum. Wonten dawuh Kang Mas. Atiku kapang banget marang panjenenganmu, ya. Semanten ugi kula kapang sanget lan panjenengan boten wonten priya ingkang kula tresnani kejawi panjenengan. Yen keporo nyoto kue trisno marang pungkakang bukti mu apa ya? Melayu panjenengan pengen pangertosi bukti melayu kulo trisno dimatang panjenengan. Menapa panjenengan bukti menapa kulo pating udaneni. Motil watan lantion ini kan trisno ini kejahi panjenengan. Kulo pengen trisno sangat dimatang panjenengan. Saya itu Kang Mas. Prabu saking menikah sabun tau omane kawan lo. Bisa. Alambimu melayang cipis dewe. Ya sing nirak ya bingung gak bisa. Sing nirak ya. Ah ngeluh. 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 Nggih. Ngombe obat. Lah omongane nyeng terus. Ya. Wis ngono wae. Oh, irungmu dawa lho. Nggih. Ya saloke ya dawa, saloke ya. Ah. Walah ya. Ono. Paraji. Iwatan paku lingan. Ayo, ngomong. Kang Mas. Kang Mas. Nah. Dangu mboten kepanggih. Dangu mboten kepanggih. Kapang sanget dateng. Kapang sanget dateng nah. Jenengan. Diajeng. Nggih Kang Mas. Pun kakang sakwise. Tumuju ning peperangan banjur andum katresnan ning papan taman kaputra iki ya diaji. Toplak. Nggih, Kang Mas. Kene aja omong ae, melu peran kene lho. Dadi apa? Salahke kuwi udute. Wah, jan iki nyetrum terus lho contongmu iki ora iso. Dadi apa? Kursi taman kaputren. Oke. Dadi apa? Kursi, kursi, kursi. Wae. Dadi ben enek nggon suasana taman iki enek. Lho lho. Hei, kewale. Wis atas. Wis ngisi sini tontonan lho. Kursi iki yo ngene ngopo ngene iki lho. Kursi pantai ngene iki. Aku nek gocek nek cekel ora tuwo nyotrane. Kursi pantai ngene. Yo ora usah gawe pantai. Kene dajeng. Ayo lenggah. Kursi tadi kursi pantai. Lah ku lho gawanmu ku lho tokke. Kono. Ayo kono. Nah, dajeng arum. Melenggau sautor ya dia. Kursi jajeng. Kursi kuwi keduren. Kene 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 tak ndutoi kene kene. Samen kene, samen kene. Nah, yen krana kursi rada keduren ki ana setelane. Oh, pundi? Angger kene mbok pethet. Iya. Oh. Ki mesti iso munggah mudun. Kok penak men to iki? Tak kira arep muring kok penak men. Kok penak men. Awe karo aku e kok penak lho. Keri ya. Setelane iki to. Nek kok pakunipun. Lho ayo kene kok iso. Isik-isik to iki. Oh tak. Kene dajeng lenggah kene. Gandese. Luase. Keduren iki. Keduren kono digleke kono. Aja mau dudul. Kuwi ana setelane. Serai-serai, lek didudul iki melayu sak gon-gon. Aduh nimas. Napa to? Keng napa to? Kok men oyeng wae iki ngopo? Pokoknya anget kita bar ngendok cah. Ha iki linggoe kesuwen. Linggoe kecanten wau lho. Ayo manuk to ora usah tenyih ngono. Wangin dia. Ayo lega yo diajeng kene-kene. Kepiye rasamu ndak pundutke ana ing kursi kepenak iki kepiye? Mu enak niki Mas. Yen mundut sing iki to. Niki teng anu niki lho, mebel mase sing nganten lanang niki lho. Wah. Mas Jaka. Project ngomong iki. Alhamdulillah kepenak ya, Nduk. Mu enak niki. Saestu mu enak. Kayu jati sing galih ya iki, Nduk. Nggih. Heeh. Padha rene, Nduk, sithik. Oh, nggih. Monggo, nang ndang mriki, Mas. Ning ning kuning. Pancen yang diroso-roso iki. Awake dhewe kudu pancen kudu iso nyawiji, ya. Nggih, Kang Mas. Anu kursine rada ora kepenak iki.
Apa nek makku kurang kenceng po ya? Tutupmu keneng nggih. Nggih niki radit kudu di setel. Rada ngali sik. Pancen iki lim-limane ya ora sepira kuat. Dadi ya ya sepurane sono. Nah. Lu gua dok. Oh, ora mungkin iki hoyok ora mungkin. Nah. Oh, nggih pun menak iki. Wes kepenak. Nah. Pun menak. Kepiye kepenak to? Katakan ya. Es elo. Es ya. Siapa, Mas? Barang dilunggi ndokku keplenet teh. Wis kok iki ya. Ya. Lah wong kowe hoyok terus gak iso. Ya senut-senut. Senut-senut. Kok kok nek kumat tedune lho. Lah, tek langsung mak sekring langsung. Neng-neng kuning lanceng. Kar ngopo? Kar ngopo? Aku lagi nyapa-nyapa. Lancer kuning kinowo rialan ayune luase aduh nimas. Ya terakhir. Dinten suarane gedhe ke. Kaya Yusuf. Dinten. Dinten kurang dhuwur, kurang dhuwur. Dinten gedhe ke sithik. Dinten. Meh meh ngebas. Mike cedake suarane gedhe. Heeh. Dinten. Dinten. Kurang gedhe Mas Ludo. Dinten. Nah, gedhe ke meneh sithik. Dinten. Kurang gedhe. Ngawas. Takir. Hinten-hinten pun kakang. Dewe. Dewe. Wih gila nyikok sih kepenak toh. Hinten-hinten pun kakang. Dewe. Duet wong loro wis manut jenengan apa wis? Kabeh ya duet wong loro kaya. Lah iya ora kepenak. Duet tiyang tiga ngoten mboten saged nggih. Asa le wong telu ki trio. Nah, sijen solo. Oh, nek berdua duet. Duet nek tiga trio. Engko bisa ngaku ya berbahaya. Mbak Parje. Tembangipun aja mlayu ning dinding tetep aja digondeli, Gus. Sakit ya, Dik? Ya, ya. Oke, siap. Ya. Monggo, Mas. Ansor Laras Indonesia. Oh, apa lagi? Ansor Laras Indonesia. Nggih. Ali. Apa? Ansor Laras Indonesia. Ya. Kuwi ket awal wis tak gawe jeneng kuwi. Mpun toh? Lah nggih pun sae. Pri ndelok. Wong aku mek nerusne sampeyan. Cincinnya retenanan jauh, kiri ada si kerucutan. Sapen sapen di elemen, angin sejati bacaku ya diam wes pancen tadi nasibku tak suwon marang sliramu aja tadi rumpi ek atimu iwak cut iwak kaitan becek dan kopi limbang. Ini bangurung aneh ngapa asal jatuhku cipir jo samar dien rata pikir aku dik aja kuatir ya manok gak kok aku berat pancen sengaja pancen hijau aku mas
kendal tablas koyo lali dan tak aku dalam jati gondeli aduh dek aja di gondeli bang kacang kembang kedele tuku cipir josa marien ora tak pikir aduh dek aja kuatir anak gak kok rumah pancen sang aja pancen dicara aduh meh ayo anak katalam kecemplung oli dan tak budal gondeli aduh dek aja digondeli minang susure kalu si kayak senggane kepiye pripun senggane coba pripun minang susure kalu minang susure oh berarti kegeden cangkem kuwi mati kalu nginang sik dipangan kudune paling ora iki nginang karo ngemot setrum nginang karo salto ayu ayu sikile mletek lagi kuwi iya ya bang kacang kembang kedele kayang tenan den. Nggih. Niki lho sing diarani kolaborasi di antara milenialisasi leras dan tradisi niku seperti ini. Tadi menika saged dipenatani milenial. Pripun? Lah iki padha kabeh sedaya menika cocok. Ngomong apa? Iki ngomong apa? Heh. Boso karo Kang Parjo lungguh jejer kok terus mbok cecep genti mewes ngono iki. Mau diomongi aku. Pripun? Jebul aku titisan kule. Iya iya. Ngisor nek ning Gunung Kidul sowan. Ya ya kon tak sowan aku. Penjenengane kono. Anu Gus Parjo menika.
Gus Parjo. Ame lho kuwi Gus Parjo. Gus Parjo. Pariparan joki jogo-jogo. Ning iparane mesti selalu jogo-jogo. Jogo-jogo kalau ngidul goreng masol tadi. Ini. Tase wonten medal, Den. Oh, laba kurang nggih. Mas iso meneng ngono. Pancen Pak Joko menika sampun mitungkas. Mas, mangke dipun gayengaken wonten ing Limbukan. Nggih. Ingkang baku lampan menika kecakup sedayanipun. Oh, nggih. Nggih. Iya. Ya, oke, siap. Urute Mbak Arum. Oh, kok diurut kabeh kok kesel kabeh. Urut iki antri lho. Digilir, digilir. Digilir. Nggih. Mbak Arum mbah menika berarti. Nah, menika ingkang apa ngelendi menika. Cacak, cacak ngene iki. Monggo, Mbak, katon sporte, Mbak. Monggo. Aduh dek, aku sing luput jopi cerah prangat prangut wong ayu tapi samrawut aneh kali gowo pancingan wong lali ora kelingan wong lali ora kelingan ya ngetene penak kaya mbok lha nggih penak to ngeten ha nggih penak wae minta darsono to. Enak. Anu sugeng dalu Mbak Yu. Sugeng dalu. Kula niku caesti lho kula niku penggemar jenengan kula niku. Napa nggih? Kowe iki kok kabeh-kabeh. Kabeh-kabeh kok dikene. Jane ora ndek kegiatan to kowe iki. Aku guwon lho. Kegiatane napa? Kegiatane dodol sepatu kuwi, Pak. Ngono. Dodol sepatu bangku. Aja rame-rame. Ketok iki. Cengkeran kowe tetek kuwi, Jer. Jer. Lah malah tetek kuwi. Wah, sinden bar nyanyi maem, bar nyanyi lange. Maem terus turu. Turu. Aku wis susu lak blobok to. Iya. Aku iki ya nyon sel Mas Iso. Nggih. Kula niku kan bengi niku anggar mulih niku lho sing omah anu ya delok kula ya delok wayang. Nggih. Wayang sing ora tau didelok. Ora tau didelok. Kula niku delok jenengan, delok sapa. Jane dhewe iki teng Ponorogo Sampit nggih sareng jenengan. Lha nggih. Ning Kronawi, Tengawi ding yo. Ngawi nggih sareng jenengan. Ning krana wedalipun kok ora terus tau gathuk ngono. Ngawi, ngawi lagi iki. Lho, maksudnya iki ndengenane, ndengenane. Ana medion, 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 medion. Urung ya medion. Medion ya urung. Urung ya berarti ya tergalek, tergalek, tergalek. Urung tergalek. Kan kanjuk, kanjuk, kanjuk. Kanjuk. Sak iki kernet lah, kernet iki. Lha wis sing kok deloki jenengan iki lho. Matur nuwun. Wis muga-muga Mas. Kula mbengi delok jenengan lho, Mbak. Ten pundi? Lho, ning omah kuwi anggere arepe turu ndelok YouTube. Nggih. Mas Yusuf. Tapi sama iki anggere nyinden mesti gampang turu sampean, Mbak. Kula to. Lah nggih. Niku gampang gampang turu, gampang metu. Kula iki gampang turu, gampang melek. Oh, alah. Melek-melek. Ya, ya ya Gunung Kidul ya, Mbak Yu ya. Nggih. Gunung Kidul. Gunung Kidul. Gunung Kidul sering ta, Mas niki? Enggak nggih, Gunung Kidul. Nggih. Bojomu tok sing Gunung Bolo. Ya pancen bojoku PSK gitu. Pekerja seni kreatif. Pekerja PSK menika pekerja seni kreatif, Mas. Wah, enggak. Tapi bojoku alhamdulillah sampe menika diangkat dados Pemda teng Blitar. Weh, pemerintah daerah? Pemerintah. Bagian disupo? Pemda. Pendak Pemendang Dut. Oh, cantonge. Api-api. Dewi iki Agustusan ya. Oh, jos nyanyi. Munggah panggung. Munggah panggung menan wis keplok-keplok. Oh, mergo suarane. Ora ape mungkin jeruk blase ketatap genjot. Mulai langsung bunde perbanan. Akhirnya mergo suarane. Derek napa, Mbak? Derek. Nyanyi dangdut tuh penara gampang itu. Nyanyi dangdut bojoku. Napa Derek kita? Tembangnya mboten nonton pamur. Oh, yang nuansanya hit aja, hit. Asmane sampeyan lho, jangan kok. Bu, Mbak Yu. Asmanipun nggih. Yanti. Sinten? Yanti. Walah Yanti nggih nggih. Nggih. Lah tur rene mbembengi ndelo. Lah tapi kula niku pas nyebut jenenge jenengan kula niku percaya. Omahe dhek lawange rungene kok tipi. Omahe dhek lho kan sepurane sprene. Atos lho. Lawange rungene kok tipi. Iki lho kok to Mas Yusuf ya. Pripun? Kuwi sing nyepelekne aku iki. Nggih. Aku iki sugih. Oh iya, omah kowe trimo lawangmu pedot. Lho, mbok ge lawange ndi? Samping lawang kuwi. Lho, iki sumem lho. Aku iki wong sing ra umum kok. Piye iki? Lawangku tak gene ning dhuwur. Lho. Tapi nek mlebu koyo karambol. Dadi blusuk, blusuk. Metu, metu koyo. Lah metune? Metune koyo wergul. Dadi anake trenggiling kabeh iso. Oh, alah. Titisane Pak Parjo. Sing ngeten iki. Dadi semu, semu ngeten iki. Derek duet duet gitu.
dhewe Mbak Yanti seneng. Aku lek delok YouTube Mbak Yanti nyanyine dhewe. Lah iki sakniki ajeng dhuwit tok. Eh, kulinane ning YouTube dhewe sampeyan. Ah, lah sakniki mumpung enten rencange lho. Mbak Yanti. Wis mbok balangi mang sama anakmu kok. Aku ndelok ning YouTube nyanyi dhewe. Terus yo mbok balangi ngono kuwi. Alah kulo dhuwit lho. Kok geting ning nyamuk. Cikune. Balangi. Sampeyan ngendi? Duet lo mas ngono ki terus balik no neng gone neng ya wis aja dilepeh aja dilepeh ngenteni dhewe pripun mas ambune pripun ambune pe mbak koyo yo jaran monggo lembangku yo jaran dhewe mbak Yanti mboten ngantuk lho saya mung guyu-guyu. Alah, jenengan. Ingkang dipun garap kocok-kocok. Kocok-kocok men sampeyan garap nggih sam anu sambel adu napa? Lintang asmara. Oh, gubeng asmara. Lintang asmara. Lintang asmara nggih sampun mriko. Asmara. Lintang asmara, Mas. Bagi lintang asmara. Mriko kula ingin delok YouTube. Kok mau gubeng asmara? Iki asor laras ki sik urung iso. Lho, lintang asmara urung iso. Nggih. Iki diganti lintang kemukus. Oh iki tembak kok iso. Sampe sakit nggih. Minta kamu sampe sakit. Ampun. Lha iki kok tak tulen ning YouTube sik urung iso kaya ngene. Kuwi kuwi taun kapan kuwi? Video taun kapan? Oh, sing lo delok 98, 98. 98 urung lahir. Gus. Oh, alah kae YouTube-e kita tos sabdo ta. Lha kok ngene kawon bae. Jadi aku sing mbok kosan beset kok iso. Baru tak delok kaya klem lek aku duduk pas iso. Ketuwean niku. Lah yo duduk pas iso. Lucu lho. Rai rai ku lara kabeh iki lho tadi. Lucu lho iki. Pripun? Jaken ngene iki. Pokoknya sesuk ning daerah Jawa Timur aku ki yo Jawa Tengah yo wangun lho aku iki gitu yo. Wangun ora enggak lek walu yo. Aku ya memang manut panitia kok. Aku lho nganti lek walu yo tak WA. Lek lek mbok yo aku duwe kesempatan rono aku. Permajaan. Heeh, lek walu nyauri ngene. Lah kowe rene yo aku yo jeleput to Jawa. Lucu lho. Lucu lho, lucu. Iya. Aku lek ngene iki kene karo Mas Eno biyen. Lucu lho. Wong perlu dewe wong ngono kuwi. Itu seket. Oh, tekan kene pitu seket to. Seket. Oh, alah. Pantun nuwun berarti kok turu aku, Den. Oh, ya wis guyon. Ayo mesti to. Oh, pitu seket tenan lho, biacok dasmu wis. Bangsane. Ora arep 350 kok. Kalian Mbak Sinet, Mbak Yanti. Mbak Yanti. Sing ganteng ya kopo. Apa lo jenen? Aku dulu YouTube tak ngapa. Peru kuwi YouTube nato sak. Tuwe banget Mas. Baca kecasar. Sik to, angkat sik sik. Larasmu sepiro larasmu akote iki lho apa? Nah. Nah, apa lo? Wayahe tutup Lintang asmara. Ah, tindingane ngono kuwi to. Masuk ya, Den. Lah, sik to laras iki beda. Etan karo kula iki beda. Nggih, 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 coba coba. Al Mas. Ral. Ya tak bingung tak kowe. Laras iki beda. Siang pan toro ratri ngono ta. Kuping ayu gamelan kok iso mangsat. Yo Dik. Dik Yanti sama saya nggih Dik. Nggih. Oke, siap. Monggo kanca-kanca asor. Sing ati setiaku bisa anduweni marasa dia selat ni
Timur dijunjung ora dijunjung ora nggih dijunjung Allah rendeng aku iki Mas aku rawani mantan akrobat iki kita lah benake tetuk songgo sore ora wani tak ati karo dijaga iki aku kulo nduk YouTube Mas iso iso ketemu mbok omongke YouTube wae kok iso iya Den pripun lumaku ning pagelaran gumantung saking panjenengan minangka makrifatipun heeh terus kula menika namung nempil wonten ning pagelaran panjenengan Sailan boten pelengkap wonten ing dalu menika antawisipun wonten 3L lagon lucon lan lakon. Iya iki ana WhatsApp. Siap. Saka Mbah Tarno Tania Jaya. Wah, Jakarta, Jakarta. Nggih, Jakarta. Iya. Sugeng dalu dan bagus. Derek monitor, salam kagem sedaya monitor live streaming, salam rahayu, salam budaya, lestari budaya. Salam balik Pak Tania Jaya. Pak Tarno Tania Jaya. Alhamdulillah. Pak Tarno pesulap. Oh, kaya lo tolong dibantu ya, kaya dudu kuwi. Hei, ayo siapa sing akan nunggu? Kulo ya, Mek, karo kulo dhewe. Kowe ngesuk ya di fit-fitke lho, jadwale karo konoan ki ya sik oke. Ngono. Karo Mek sitok-tok iki ya. Ayo tak oke-oke lak yo ngerti delok kahanan to. Iya.
tahun ngarep insya Allah tak cap. Amin. Tanggapan? Eh? Tanggapan? Orang. Ayo, pengarit. Mungkin bocah. Merodo wayang, wayang merodo kabeh. Ngono. Merodo grenceng. Iya. Tasih wonten kang dipun. Heeh. Kiwane Mbak Yanti kok entek pinten. Mangsa ki kok nganti kok kono lho si antri sak nombane lho. Iki ndelok. Iya. Ene Mbak Yanti. Iki Mbak nonton YouTube ya niki ya. Heeh. Aku ndelok YouTube. Apa-apa YouTube lagune apa kuwi lagune? Iki eh ini apa ini? Ini nenek Tutu kok iso kene-kene kene. Ayo, Mbak, niki kan jumeneng, Mbak. Ya. Sendalu, Mas. Siap, Mbak niki sendalu kan. Alhamdulillah. Mbak niki. Anu nggih. Ingkang dereke panjenengan racak sedaya nggih, nggih racak. Rancak. Racak niku wedok kabeh. Kok racak tegese ya rata-rata. Ya rata ngono. Nggih. Ya ana gerunjalane sih kek. Kok rata ngono lekuk-lekukane. Enek ya ngedalku anu foto-foto. Agar kaya kesindeng iki lekuk-lekukan ngono lha kuwi. Terus keluar dudu pinentang lah ya susah ngono. Iya. Pun derek Mbak. Iki ana namala kok, Mas. Wis-wis anu klewangi. Cepet-cepet. Jenengan koyo nyambut gawe dhewe mesakne kula niku sate. Tuto iki ya apik. Time to fly. Eh. Weh. Kuwi merek e. Sore Mas iki sore. Kuwi merek e buku kuwi lho. Saking Wasono Raharjo 1 kg. Apa to iki? IKG, IKG, menika ikatan IKG, IKG yang 1 kg cangkeme iki lho. Ikatan keluarga Gunung Kidul, nggih Mas. Oh, nggih. Ikatan keluarga Gunung Kidul kok 1 kg. Lemu delok to bisa. Kambe ngiler lho aku. Lha iki ya ora salah lho iki. 1 kg ya. Pas isuk kula nyuwun. Sing tulisane po yo ngono to? Iki lho IKG. Oh iya, Bos. Heeh. Tulisane yo 1 kg. Mas Yusuf kula nyuwun gendeng ninggal katresnan kagem pinanganten ugi saya belajar mugi lancar acara nggih. Jadi pasangan yang sama banget semua. Amin. Oh, nderek panjenengan mawon. Nggih. Apa pun digetne sing rada rancak-rancak. Lha nderek jenengan dibandingkan wis bandingkan. Minangkani panyuwunan mawon. Saking Pak Wasono Raharjo IKG. IKG menika ninggal katresnan sing bobote 1 kg. Wah, adake beras po. Lho karo lho iki lho tulisane iki. Mbak, Mbak niki kan. Iya, monggo. Ninggal katresnan. Mbak, kaya ngapa? Ngapik lho koyo ning YouTube-YouTube. Iya, iya. Iya, iya. Ya. As. Ansar Laras. Ya.
lah. Kayangipun insyaallah yeah. Mas. Pripun? Sedaya menika mawi ngagem senengipun liyan. Nggih. Kados beliau Pak Joko Bu Burintis. Burintis, insyaallah wong niku yen sok nyenengake yeah. Sesama umat, insyaallah dipun paringi nikmat kali Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wah, nggih amin. Iya. Engko jumeneng kaya Pak Parjo kae. Nggih. Lagi iki ngene pokari kuwi ta dadi. Eh? Oh, dekne iki nunggone pokari kae wediyen ora koman. Wah, terus arep digawa sak dus-duse kok ya. Dek yo di toko to merancang. Dia pengen. Boleh sembarang entak lakoni yo, bakul sepatu, yo angkringan, yo merancang. Wis malah alhamdulillah kabeh iki dilakoni, mergo kabeh iki diapa-apane yo dinggo nyenengne anak. Alhamdulillah yo anak yo sukses. Eh, dadi apa? Sekmes polisi. Dinas ning ndi? Dandalan. Loh. Lantas po? Karnaval deh, karnaval. Pak Fit. Tak kira lantas mau piye ngono. Ki Pak anu dawuh saka Pak Joko Suwito. Nyuwun Mas Jo supaya ne nembang apa esem lan guyumu ki lagune jenengan kan. Nggih nggih nggih. Ning apa kibot apa gamelan? Ngagem gamelan dono apa? Ah ngagem gamelan mawon. Napa 66 Pak, Pak. Bes bes biasane bes. Oh biasane bes. Nggih ngagem nemon. Pelok, pelok. Pelok, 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 pelok. Pelok. Nganggo ral sikik, Pak. Nggih. Wah, nggih ral. Nggih. Dadi men oh ngaten. Men kanca-kanca iso ngengreng omahe ngono. Iya, nyantak-nyantak. Oh ya, ancol lalah nek sembarang saged. Nggih. Pamane ngono. Fotomu ning kamarku ning atiku kaya kowe.
neng sandengku. Nah, suwuk langsung suwuk. Ngene rasane. Rusuh, Pak. Yen kangen kowe. Lah, tresnaku ya mung kowe. Tak gawa nganti selawase. Aku ra bakal bisa lali esem lan kuyumu. Sewu kutha hampir sama sing ana dhuwur kaya kaya lucu ya. Apik lho iki. Ah niki mangke anu mawon nggih kalih sinambi mlampah nggih. Nek iki namung gender kalih gong mawon. Pemaksamu cokekan kok. Ha iki gamelan sak plagri komplit padake. Pun nderek panjenengan. Nggih. Dicara samboyo wae. Nggih nderek. Iya. Enggak. Seeling aku janjimu lalu pisau kawe ayam mengatiku nganti saiki kowe ise tatu nganti kapan kowe ninggalke aku. Neng kamarku, neng hatiku kaya kowe, neng sandengku ngene rasane, yen kangen kowe. Terus aku ya mung kowe, tak kowe nganti selawase. Aku ra bakal bisa lali esem lan kuyumu. Paranmu apa kowe isi eling aku janjimu lah tresnamu bisa gawe ayam ngatiku nganti saiki kowe isi tatu nganti kapan kowe ninggalke aku. Ya asik fotomu neng kamarku neng atiku kaya kowe neng sandeng
ingku ngene rasane yen kangen kowe rasaku ya mung kowe tak kolong nganti selawase aku ra bakal bisa lali esem lan kuyumu ku kaya kowe neng sandengku kene rasane yen kangen kowe rasaku ya mung kowe tak kowong nganti selawase aku ra bakal bisa lali tapi insya Allah ini yang bisa dinamakan ada sinergi dalam kinerja. Pertama kali ketemu ini masih bisa ngeraya-ngerayai ringan sama dipikul, ringan sama dicincing, berat sama dipikul. Nah, pertama kali ketemu ngeten iki banyak mengkile ketemu ping 5 priye urat marit ora ana iki nek ora ana satu chemistry ora mungkin ngono iki. Nggih. Nggih to Gus. Nggih. Nggih. Matur nuwun. Kula tambah-tambah saya kagem Pak Joko, Bu Iris, Kemputra, Mas Daka. Daka kalian Mbak Mida. Jadi tetap tanamkan senyum kepada siapa aja. Insya Allah senyum yang indah itu membawa berkah dan menuju kepada ibadah. Niki Mas. Amin. Nggih, insyaallah anggenipun sedekah dalu menika Pak Joko ngempun nganti lelah, insyaallah saya turah, ora roboh saya bakoh. Amin. Ora lekak saya kebak, ora entah san saya wutuh. Amin. Insyaallah panjangkahipun Pak Joko Burintis ing samangke cinatet ngamal jariahipun dipun ridhoi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala, pikantuk syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ing panjangkahipun pinayungan kabagyan kamulyan saha katentreman. Allahumma amin. Ya. Mbak bile wonten kladen atur nyuwun pangapunten nggih, Den. Nggih, sami-sami. Kula sing nyuwun pangapunten estu kanca-kanca nggih ngeten iki nek sedaya mika sami cepet teni babagan kabudayan. Nggih. Mbak bile wonten kladen atur nyuwun pangapunten. Sami-sami. Nggih. Mboten wonten unsur menyinggung dan menyakiti. Kula panjenengan namung pengemban amanah budaya, partenipun namung menghibur. Nggih. Kupat lepet mboten liwat sedaya ndum slamet. Amin. Klepon sak gulane lakon kudu tutuk crita lan lakune. Ayo. Lah kok padha karo iki mau. Lah iya. Heh, kono ndongake apa arep Pak Joko? Ayo. Ingkang marep mriku mriku. Kok madhep rono ki ya ngopo iso. Ingkang wigati lagi mbanun muga-muga kula niku mek ndongane mek simpel, Bos. Cih. Pripun? Muga-muga sing nanggap slamet. Sing tulung slamet, sing ditangkap slamet. Tukang son selamat, sing nyoting selamat, tonggo teparo selamat, sinden selamat, kabeh selamat, muga-muga kabeh selamat, pinaringan berkah barokah saking Gusti. Amin, amin, amin. Amin. Sebahan pun, sana sedaya sakit. Terima kasih. Amin, amin, amin. Terima kasih Mas Yusuf, Jelali. Napa? Eh, ojo gelem jak salaman tahu dalang jak salaman ali-ali ini pelorot ya. Kira tahu gak ali-ali kok. Makasih. Yo kene, nek mau kene. Mas, wis. Siap kalau siap ya pen aku rono yuk balik rono meneh siap Mas Gih, makasih terima kasih siap selalu siap selalu Cik ya pun derek ngajengan sama Den ya ngurus kelakon duk ya Mas siap matur nuwun Mas Heru Heru sapa ngawur Mas Kelitik karo Mas Kelutuk iya ya terus kelakon ya Mas ya kirim mati kasih ke bunda dalang oh ayo khususon laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wa ilaruhi Ki Sena Nugroho wa ilaruhi para punden dalang sak nuswantara Al-Fatihah. Amin. Yo. Oh ayo. Kowe karo kodame pelok Mas. Oh ya. Sowan ngersane sinuwun Prabu Sri Arjuna Sasra. Ya. Dilipur penggali ya iya Pak gendere mbah
Ya, tak direke. Ayo, Mak. Katon lembean de maraka simper letan. Becanggan sang arum kena gantuk ucapan wangku semanten nenggi sang Prabu Simparawan hingga ngawe sang jading poro watyo bolo saking negaring Maespati kaperso budalan sang jading poro watyo bolo wau enceng bidal kumoro sangking Maespati angkongengang Palakaswa Prabu Sananira Lir Surya Wetalira Sanging Salanidhi Arsa Medhangi Jagat Tumunga Munga Paning Sapucaing Wuh